Mau. Lumayan nih, Pak. Iki sik uang rono. Saderenge masjid mlebet ngiri. Mau kemana ini, Mas? Sowan Pedanyangan. Kita lanjut nanti setelah di lokasi. Yang nututi oke. Aku cek dadi. Apa rang? Sana wis fokus sana fokus. Fokus dalam. Banyu. Itu sing nututke banyak sekali. Nggih, halo. Kayak para kru sate api ningit. Assalamualaikum. Nggih nyuwun pangapunten, Mbak. Niki wau kula sak rentang kesenian Satrio Piningit mawon wonten pentas wonten dusun-dusun. Nggih, nyuwun pangapunten bae, pados lancar mboten tenan mboten apa. Nggih, kula nyuwun pangapunten mbok menawi ganggu istirahate yang sepuh Pak. Sepuh panjenengan. Enten tubut napa mboten? Sepuh kan tidak mriki. Orang dolen pingsan sampai. Anu bisa ngopet iki sapa? Tak telepon ngopet. Oh, telepon ngopet Pak. Papaken Bi? Papaken. Napa iki, Mbak? Kowe asik kula. Sampun tekan sampun. Ngapunten lho. Antene minyaknya sini. Pun tidak lian ya. Ini sangat. Nggih. Bre. Atasnya betul kretek betul. Kretek. Kretek. Ini pun sumber. Wis, Mbah. Ya saged kadang dipadosi titik nang. Titik Jawa. Titik napa, Mbah? Nggih, titik Jawa, alit-alit Jawa sembarang. ning aku gak colongan. Nggih nek kangge Mbah nggih ampun colongan. Tak awut. Ora kena ta. Hah? Ora kena. Nek sik mapak to, Mang. Anu. Ben aku cilikan arep gak apa-apa Mas, aku tak ganti. Karena kula pingin pangapunten mbok menawi ganggu istirahatnya yang mriki. Kula tak rencang nggih namung menghibur kalih melestarikan kesenian reog. Ajene sing kasar. Nembung lho ya. Nggih nak nggih kula nggih. Nek wong nggih meling kalih Karang Taruna
Yen kula ampun dikasar nek reyop niku mboten pun dikasar. Masalahe mesakne bocahe mengke nek pun sadar nek sing ngebeti mboten napa-napa, nek sing dilebeti jiwa ragane mengke ndak mboten seto. Ndi sing tuwekmu Dereng dugi. Wau sing ngurusi eyange kula niku. Itu gimana? Coba, itu gimana? Sanes, ini kok karang naru. Sanes bah nih mbak. Oh iya. baik tak Iya. Yang Wiryo, yang iya. Pak mriki Mas, mang nyedak mawon. Ampunten mriku. Pesing ya. Pun keram datuk terangan sumut kiambak apa. Yo, ini war seperti ini. Ajeng suwan bae niki. sing tak butuhke ikut tuwekan tok iki rapi mbok kok mulih rampung Bali dia, Bang. Kendane bae kok Bali. Oh, kendane bae. rene melu bae tenang ayo le Ora nggo HP itu. Ora. Lagi. Anu pun Belen manusia kon anu kuwi. anu itu. Karo Pak Ferry, pisan Sarang golek tarunan. pitik sisan lho. Golek pitik sisan. Yo ditunggu. Sik digolek ya, Mas. Ditunggu wae. Kan di dalu di dalu kok ngene Mas. Nggih biasa. Nggih biasa, Mas. Biasa. Dalu. Nggih mboten Masalahe kan enten tamu. tamu. Kene sebagai tamu yo. Eyang kan nggih tuan rumah. Nggih. Nggih. sing tuwa Oh nggih. bayi ora roh apa-apa Heeh. tur nek ning kene aja dipadake liyane Nggih, Mbah. aku ora doyan Oh nggih. ora seneng baik Sepurane, Mbah. Ngapunten kula tak ngerokok nggih, Mbah. padha-padha Nggih. Sepurane. rokok rali Kok sedep, Bon? baik doyan tok ra Purun. dengar kancane aku wis ditembusi wong kene jan Nggih. nang aku wegah penjalukanku ora dituruti Kenapa? mau njaluk pitik tok jan ora perlu koyo biasa ning pondangan gede Pak gampang dhewe Ya, yang kan meling kan enten sesuai Karang Taruna. Sesuai Karang Taruna. Nek eyange mboten sak dinewakne maksude mangke kondangan mboten kan namung napa ayam aku bengi-bengi diceluk rono wis ngomong aku iya kayak ngapusi Ben kesek. ngapusi ora guna
sing tenanan. Bangsa ra ketok. Iso gede. Tarik sini tarik. Sik namine Peri sinten nggih? Sana jenenge iki oleh. Bang tak awut kabeh. Jaluk kurang ngono kaya liyane. Gampang dirimbat. Nuwun pitik mau. Sampai dipadas. Tak cepet ya. Karo sing tuwekane teko wong. Nembe dikek niku wau. Mas nggih Semangat mriki. tebih. Konrene wae guys opo. Masuknya niku mawon. Spray anti spray. Niku yang kula. Oh loreng Mbak. Loreng. Oh anu Mbak. Loreng kula ngajak Mayangkara wangsul mriko. Ajeng tampil meneh ngibur masyarakat. Sing tuwekane tak kene. Ya mau kula ampun nyekan mriku. Ya sekarang Nah iki, Mbah. Iki, Mbah. Mbon dugi. Assalamualaikum. tuwekane kowe. Nggih, pripun ta? Sok nek izin kowe ya. Oh nggih. Bayi-bayi. Nek izin yang wae kan sing Kleru kowe berarti, yo, Mbah. Alah, aku mau kan ngurusi lokasi yo anten. Nggih Mas. Sepurane, Sepurane Mbah. ngurusi lokasi, Mbah. Sadaya kula nyuwun pangapunten. Sepurane mawon ngapunten, Mbah. Kau kula nggih ten kula nuwun warga besar terpiningit tadi ngibur warga Bening Rejo. Bening Rejo. Kula nggih penyo. Tapi kowe ra rene le. Klerumu ning kono. Nggih, nggih makane niku kula nyuwun pangapunten saking asingipun. Bilih kula sarencang sarombongan nggadahi salah teng mriki. Intine niku. Soale kanca-kanca dikandani wae. Oh nggih. Aja ngene iki. Ra Oh. seneng aku. Oh nggih nggih Pak nggih. Eyange kene gak seneng dupa. Tingkat aku jane. Kaya ngene nggih. Titik Jawa sembarang. Kan yo kaya awake dhewe kan wong kan Wong jangan neko gak ngerti. Nak Nah, mboten saya sing pangapunten, Mbak. Nak. Malah kula nggih tiyang neko kan nggih mboten mangertosi tata carane mriki pripun, seluk niki pripun. Nggih intine niku wau kula rencana sak rombongan yo pangapunten kemawon. Kristoni ning kono. Neng. Iki Nggih, aja nggae rusuh. mboten. Bang tak awut kabeh sak desa. Nggih, Bener, kowe tamu ora ngrasake. nggih. Wong desa kene sing ngrasake. Nggih kan nggih pangapunten wau kan genteng sing ajeng rodok nakal kan kula kan ngedalke Roh aku mawon. bocah sapa. Nah, nggih kula kan ngedalke mawon timbange mungkin tak Menawan. masalah niku nek nggih niku wau nek dikasar kan nggih mesakne. Kula kan ngoten. Nggih kula niku nggih tiyang alit Mbah ning tapi kan mudeng Ya, niku. aku ngerti kowe piye le. Nggih. Bu, anu paketan. Kene kok ning jembatan jalan ya le. Pitik Nggih. mas Bu. Jane ning kidul desa enek le. Ning Pakmu lho. ora usah. Gek pitik urung nika kan kon benten. Ora beda dusun. anu Saya cek melu. burine Mbah anu, burine Mbah. Burine Tapi- Mbah Man. Ora usah. Nggih, matur nuwun. Dalane ongel. Sampe cedak sawan iki. Sing anu saking kan kidul niku enten jembatan. Niku ra Ini. mandhep tebih radi ya. Daran Kon gua kan Mas. nggih sakderenge kuwi. Dire ya le. Kono. Mas. Sik iso aku. Oh. Nggih. Saiki kon kaji Dul kae nomor 3 jane le.
Ning rakae gak usah ta apa. Kok nyanyi ngono Pak ya? Nggih. Ning kene Nyanyi ngono Pak. tur sesuk aja nganggo du. Wis Oh, oh nggih. Wis dikandani kok ngeyel to. Lele. Beda sih. Punten mek wau kan Sinten? Kewan sih main sing iki. benjing boten mudeng kok. Sapa? mengke jadwal benjing jadwale sinten mengke kula kandhanane mboten. Awan RBS Pak. Iso lali. Nggih. Nganti tak wot iso. Njaba ora roh apa-apa. Wong kene kebangetan. Ngotono mahku reget kok ora terus. Sik kebangetan aku apa sapa? Mang Jelo, tak obong koyo mbiyen. Mboten, Mbah. Jika ikong kok jenekat. Hanya ini wong tuwek. Ukurane Pak. Ya. Wis rong pikir. Nembe perjalanan. Lebih melampah, Mbah niku. Kowe Telas ya. tak sabar-sabar iki. Sing. Amit lintir. Ini langsung. Mboten anu aneh Pak. Beling kok. Ning Lampung. Beling lampu. Bang. Kok ngene. Monggo Mbah. Kata iki. Nggih. Ndek ini tiga tak rasen. Oh, jare iki disambui. Kretek yo le. Kretek. Yang Guna mu tasip. kretek niku 76. Wis sebarang penting Sebarang. kretek. Nggih. Iki ini kan nek bocah siji tak apet kabeh. Ora iso jenenge. Dalu-dalu nih, Mbah. Sing lah baik-baik rene reok wong akeh. Ngopo jane? Ora perlu jane. Saya penting buat dhewe rene. Sok ndene. Nek ge. Nah cilik-cilik aja dijak rene. Sing anu ngomong karo Lanjut video. karo Pruwin anu Ya, bahasa oke cah cilik-cilik. Wah. Ra nek wong siji kene. Wah, cah cilik-cilik ra iso bali kabeh. Ternyata sih mboten sakit bali juga. lah nggih ngoten niku lho makane Siji wae bingung apa meneh kabeh lho. nek reok cilik niku kan dereng paham Nggih. Pokoke tak coba ra iso bali. Ampun. Ben roh piye rasane. Untung cah siji, sapa jenenge Dik? Eksan, Mbah. Apa kuwi jenenge? Duh. Jeneng asline itu kuwi le. Cekelane Isan. Aku jenenge lali aku. Sapa? Apik. Apa kula niki adik kula soalnya, Pak. Nggih, anu cekelane niki. Ya, Pak. Wah, desa kuwi tak obong. Nggih, saya ngene ya. Nggih. Santer. Colongan iki. Mboten kok nyuwun sing gadah wau, Mbak. Halal. Jane mesak dele. Tapi yo nggo syarat. General lorot dibelah sik engko getahe tak ombe. Masa tak cokot kowe wong reyok. Kowe koyo patut lele. laras Mbah Jileh nggone Mas Kempu. Untungmu cek kuat-kuat kabeh le. Mbae ra ndek untung nggo apa nyokote le.
Wahyu ya Mbah. Oh iya ben he. Tetap di Bang. Cepet yo le. Kanjeng pipi. Kancane. Ireng. Nggih. Wedok mesti. Salah. Lanang ketemu. Iki buat modal kan gere. Ayo nang bali ya oke. Dari kabeh. Derake pawange. Lah meleh kula sak keluarga, kula besar Sabra Piningit nyuwun pangapunten sageng-agengipun mbok bilang ten mriki gadhah salah lepat sak dituruti. Tak pangestone. Nggih. Assalamualaikum. Salam. Nenek sing ganggu ngomong aku. Oh, Nggih, nggih. Pangapunten asmane sinten to Bine? Ora perlu. Oh, mboten nggih. Kowe wong jopo. Oh, nggih siap. Nggih mengke nek nyeruk namung yang 8 iki ngoten. Ya. Sendang ngono wae. Tekor. Sendang apa? Sendang Sendang Jubin. Sedang jubin.